Nonton lepate nggih. Kula salah nyolong beras. Jenengan nyolong tak lapor ke polisi. Polisi sinten? Pak Budi kali Pak Jati jenengan tenan, Mbok. Oh nggih, wonten lepate kula. Jenengan syaratnya nek nyun ngapura kudu nyanyi karo joget. Nyanyi kali joget. Mboten saged nyanyi. Nyanyi, nek ra nyanyi tak lapor ke. Ayo. Oh. Ini tak sebane. Mboten angsal. Oh, meneh ngomong disebar-sebar ke bendina kok nyebari beras. Jenengan ke janjane sadar mboten? Mboten sabar kentir. Kentir. Lah pantesan nek wong kentir tak lapoke polisi ya. Oh. Kreng dang kempreng nyonya samintul gaweane tukang guangi beras greng Kling klang kling dang kling oh rokok kretek taline sutro kirim potret tondomot dilarang tiduran Anda kenapa membuangin beras ya lampun paring ke jenengan betina niki enten apa nek Tampil iki enten apa nih? Abang masih inten. Jenengan batu kata niku boten cae boten jago. Kula klambine anyar niki mbok enten mase niki dawa. Waduh, nggih niki Mas niki larang mbok. Aduh, Mas tak deleke mriki jenengan mboten ngertos niki Mas larang. Mas larang. Nggih niki larang niki. Ambek kula napa? Ah mboten angsal niki kula tembase larang. Oh, ya Allah. niki ping njupuk tok wonten kalih. Apa? Konangan. Konangan. Konangan